Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama rong ngantuk. Ya meh yang. Wis lihat liut yang. Ya wis jam 09.00 biasa to, mama turune gasi-gasi yo. Lah yo iki wis mamane dingut. Mamane dingut. Aduh. Nih jam kok ono jam 09.00. Iki sama jam 09.00. Ya iki jam 09.00 iki, Pak. Iya, aku lagi ngantuk mau sasong agak aku ngantuk banget ya kuat-kuat tak gawa ngeles mau seberapa jam. Gere tak aku melayu linggih aku metu meneh. Suarane mama lucu kok. Iya. Iya ngantuk kok ya. Lah iya. Ya wis Mama arep turu. Heeh. Sehat-sehat ya, Ma. Amin. Sering bersyukur. Iya. Karo ning nggon keheningan, Ma. Iya sayang, iya. Aku sayang Mama. Iya ya, aku ya sayang ayah ya. Itu apa? Apa ya Mas Eli iki? Ya urung lama, mengko jam 11. Lah iya. Terus kan aku ngabar ke Mama paling ngantuk iki. Iya aku kuat ya 08.30 aku mlebu turunan. Kaget aku metu Mbak sing kos wis teko. Ayo. Aku linggih iki ning Kembangan. Aku dongi kangen dia ambek Mama. Tapet-pete. Nah. Kangennya tak sempet Mama. Iya. Yang oleh kangen tenan wis ora iso dipet. Nah, kayak aku ngorot Mama. Iya sayang, Ya wis ya, Ma. Iya sayang, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sayangku. Ya, Ma. Iya. Yo.